Dan tak lama lagi akan segera kita sajikan seni Lea Utau Uda Kepang Peresilenya Elkopi. Selamat menyaksikan sampai akhir pementasan nanti.
dengar tengah-tengah medan nada orang slogan kosatria kerap berkorban jati dirinya tekad takut jiwa raga pakai memberasa dengar tengah-tengah medan nada orang slogan kosatria kira berkorban jati dirinya tekad teguh jiwa raga pakai memberasa mudra. Yeah.
Thank you.
Thank you.
kedadosanipun bagi keluarga mempelai, keluarga temanten kasuwun lumebet wonten ing transit sepeda malih temanten lan ugi tiyang sepuhipun kasuwun lumebet wonten ing transit. Semantan megah pasugatan yang jalur menikon yang buat pilih kau rosa katan menggani buat paring pasugatan yang jalur menikon kirang tujuh krono wonten penggalih panjenengan sedoyo kau rosa katan tanda duit guling samudro pangarso langkala jengaket pasugatan seni kuda kepang peresele yang wotering benjang tanggal sohlas November pindah malih kala jengaken ing benjang tanggal 19 November wonten ing Padukuhan Anggasara pramila saking menika sugeng pepisahan minanggih malih ing benjang tanggal 19 November 2022 sugeng kondur mugi tansah rahayu ingkang samiya minanggih akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur suwun.